Lho guys, ana wong ribut ngakon nyuting masih kalau sing klambi ijo. Nang syuting nah, Mbak, nang syuting nah. Tak omongin nek wis entuk sak durasi iki cek ngeyel. Iki mulai pembukaan ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek Gun, lha pada mbok puluki siapa jangan ngono ki lho. Wah, lah tak bukaan kok lek. Kene lho. Lek pamili. Iya. Bonus bendina mangan mie. Nah, kita betul jangan kok piye lah campur akar batu. Oh, wis gadu. Ya Gun ya lho, tesoke panganan anyar terus. Entis, mang ndok. Jangan aku. Yo apa? Ya. Lah, aku bosen kerupuk. Sambil karo lu di mana apa? Ya nasi berani. Bener aku lagi mangan nih. Goceng iki buku. Kami kok rada gelem. Apa ora iki lho. Eling isor yo. Iki kan. Oh, alah kaget. Sing iki lho, Pak tak bantuin mbek sayur rujak. Tandulan sisan. Mangan lho Pak, diwoleh. Tandu tandulan sisan. Ayo perhatian ya bebek ya bojone kok. Mbak kok Mbak perhatian gila. Mbak kok sering Mbak iki sayur Mbak. Iki guys. Lho, Mas sayur. Iki lho, Dek. Lho sapa sing arep sambel panggang ki lho. Yo enak. Terus sambel kemangi. Pandeng yo yo iya. Enak. Sampai aku ngambil nang Mang. Sambel kemangi. Yo kok geno lah kowe. Sing elek Gun iki lajangku nggo. Oh, gasnya digawa. Yo ajang kono ra nganggo. Apa iki lho yang nggo Pak Mangan bentar loro iki kuburan tak. Walah. Marane nyanding ngono dadine wareng. Wetenge rumena. Ayem ora Balik kurang sego. ayem pokoke. Bang kebeken balik. Bebek sampean nek ndi mang Lan ya Le. papiku takon ganti talang. Musim penghujan. Banyu. Rendeng-rendeng kok ora diopeni tambah rusak kandange kowe man. Talang kandang atau talang omah? Talang omah kok kandang. Omah, Pak. Sayur. Sambungan omah ngarep mbek paon kuwi, Pak. Mboten nyuwun sayur lek ya. Kowe kesuwen nak gapok kayune kowe man. Sampeyan samahan Mas. Kena udan terus. Mas Heru. Samam. Sayur salad. Tak kondang ngopeni sedelok. Sambel kemangi lho. Pak Ireng, tempe. Bingung itu. Kene mana kene lho. Kowe panggang ae, Nuk. Kene lho Mas. Mangan nek ning alas bareng enak. Kenapa? Lho jupuk pandange bar. Kae lho, Mas. Napa? Sayur. Sambel. Sambel apa sayur? Sekarang mau tempe. Iki apa iki? Gada apa? Santong 2.500. Nek panggang iki. Sambel. Jangan pas sambel. Delok piye-piye? Nuwun sambele, Mas. Lho, Mas. Sambel iki. Nyah ngene. Men, Mbah. Banget. Mbak juga. Takno. Air banget. Enggak usah. Apa? Nyawang Mangan diul pengada sana. apa? Wah lho kayak iki. Mangan cuma. Ayo kerupuk. Mangan isen kok bar mangan. Bareng ae no. Bareng mangan kuncin le. Lho, kok kene mangi sarapan iki. Lah kok malah kene awake dhewe pasaran wis pindho wis sani. Wah, kayak mangan le. Medun ngisor udah mangan. Sayur, apa sing sayur? Mang duduhe mampu rong. Tewel Mas, mau tewel kok nyek guru Mas. Iya, tapi Iya, pokoke tewel-tewelan. gak pete sak tuanya. Sesuk pernongkoan wis mambu. Kelompokan itu. Pete sanget sih. Iki kok ngene jane lah pola-pola. Ngerembuk Tidak bola. disantai. Santai. Oh, alah aku Nek rodok mambu. Iki lho sayur ijek. Ya lho Lek. Lek niki lho pun madang lek jenengan. Pun.
Ya lo Mas, jelo saya pun. Walah. Lalu kan sama nek ono digawakno yo. Kok lompong sak kok ngene. Sewel. Sesuk lompong. Lalu kamu video ngene enggak? Kok ngomong. Kompol ketok. Aku iya. Saya main dirubung lalat. Lah yo, pas mburi kuwi pemandangane gak Menggoda iman. Lah aku lho Mas mbok sote bokong ku sing mbok ketokno ae. ndak apaan? Dene kae. Ndak apaan? Itu mang ndek iman. Pas superene kok. Dia lah ngene Ya mbok. Batandur kok ngono kae. Tandur gon aku. kae. Arep pas mbok pentingno rono. Ya men aku nang kono lho. Lah ya. Wis ndang ngono lah. Iya, pas ngene Nganu Mengganggu saja. bagi men ya. Rambut iku ngene bokongku sing disoteng iki. Geblek ngono iki. jangan lupa hasil kita ya. Kalau sambil ku wis pas. Pas Mbak. Arep ya. Dulu ya nek Mele-mele. Kan kula mang ngantuk ya. Kok tangga Mas? Tangga. Malah panas, nek panasan. mbek tere Mbak. Sambil mbek tere. Ambuk garing. Sok emah ki ndak mosok sayur bening tok ora sambel ora apa. Oh, iki ra doyan. Ya enggak ada rasa no. Ra doyan sambel. Dan bening wis cukup ora. Kun sego lek. Walah itu wes. Sekarang jangan bener. Meli aku. Tapi mambu kayak Nek ini. iki mate kan tawani opo dhewe lek jenengan. Kan sawi lho. Nek anu barang masak terus terus. Hebat. Lek maksud iki lho lah, jan bening nek ora enek sambel ora enek apane. Enggak enak. Kak doyan ngono Mbak. Aku satu ya. Doyan pedes. Nek mangan malah. Bar mangan aku mau rene pirene mau. Sambelno terong mek ndok goreng. Pokoke Pak panasan kok. Panasan yo guys, ngesakno HP-ne. Delok-delok ae. Mau tak kok Bu areke. Panas-panas. Lek gun ki enak ajang kok seneng ajang godhong itu doe rosat kabeh lek. Nang ajangku kae nggo ya. Untuk nggowo mie kok sakmono kae meneh, Mbah. Engko dipangane ning ratan gedhe kono ya, Mbah, nek mulih. Walah mathuk ya. Sak apane? Lah iya. Sak ingkunge? Iya. Emang kok kowe ra ngek ingkung. Oh, alah iso ngodol keris ya, Mbah Naomi. Yo yo. Sak ingkunge jane. Modal keras tul ndek esuk. Sasarane ra enek. Li. Gak mangan ah. Kono. Wes sih wis bar madang, tak tawani sayur kok bar madang jere. Sing lesu kene lho kono sing disiki. Nganu kuwi lho le kae lho nganu godhonge kuwi lho. Ngono kuwi lho pucukane ndek-ndek ngono kuwi lho. Nah ngono kuwi engko disembung-sembung. Kuwi sing nganu Yam, babat tebu lore dhewe kae lho Yam paling kuwi. Lah ngono kuwi kanelon. Ngene ana wis do anu ngecer e. Oh kak uman nganu, pacul Mas Joko gak nggowo. Tangane sik turu mari. Kenapa? Dibatok. Oh alah. Maksudnya iki pucuke iki padha pucuk ngono lho Mas. Ora marane nggo dhuwur Mas. Ora matok kok jangak ngene gas. Ora ngene lho. Lah ngisar yo anu pegae. Lho. Moto kowe. Moto pitik.
Serane Aisyah ning kene kok bingung to. Wong aku dhewe tak pondonge. Kalau mondong enak. Kami mung sampe kumpul nggih. Pondong iki raketan peter kabeh. Ayo karep ngono. Lah yo ngeter mondong ngeter. Bongkok mi. Kasih bongkane. Au mi bongkok. Bongkane akeh iki. Kuwi lho wonge mek nganu mek tali. Mas Joko yo. Lah tali iki penak. Tali kuwi lho. Corona yo mung sarana. Iya, Jan. Karep gowo aku pacul barang, Mbak. Pacul rek bener. Lah ngakone yo ngono Ica. Lah aku kok duwe, Mbak. Ngakone kan nggo pacul ambek arit. Mas coba karo nyangke iki lho. Lah ya aku yo muni ngono yo. Nggih, ha. Lah iya. Nek jaman iki. Mbok dinggo iki. Gawane bagus, gawane. Orang ngono. Lah sik dinggo rek. Lho iki berarti saloke kono. Ning ndi? Pinggir dalan. Lupa apa lho, ora maksudnya kok saloke kono, saloke kono. Gak kene sik. Kene pareke rono sumben. Iya. Wong piye ora mengkong iki. Iki mane gak dikeki wit-wit sak ponto ngono yo. Ora kene gak dipanggil. Lah yo guyub-guyuban lah kene nek guyub rono lho gak bisa pasang. Aduh ha, lumpuh panas iki nek panas yo tarik kok. Jangan yo kita mono Ini orang satu ini aku bisa. Orang tigo. Larenan ini iki lho, mono mabuk. Kenceng iki lho, Gong. Kenceng no, mbayang lo melok kenceng kuwi. Ngerti. Iki ora satu dos setan. Kae ngunu iki. Urung. Pilihno siji loro nyanggep. Lah nek gowrono kok karek ngono. Apa? Ben awake dhewe gak sampe. Arep ya juga kono nek kena tangan langsung. Nek goreng iso kae larane kepater. Apa nek wete, Mbak? Enak wae. Gak enak. Lah, ora enak wae kok. Apa ning segene wae? Kae kepater. Kepater ndi? Oke, nek dikai sak pontong. Soger. Lah bojom kon kei lak yo kena. Sing bobot lho. Oh, to mung yub-yuban. Nek ngabuk, kok ya enak yub-yubane. Padine yo hidupan. Iya, iya. Oh, penak mak anjangno, kok mali penak. Tali anu kayu dekek lho. Manggrang ning cilak montor kan penak le, manggrang nek busukno tali. Iki lah tak busukno. Terakhir kono kuwi. Gak gini-gini. Nah, ya kek wis lanjut, Mbak. Ayo lanjut. Aja ngetokno keris terus yo. Kerisnya diblusukno. Arep tembulu nek kena. Kon deleng Nek wis panas, yo ambek bareng mbok odol. Benar ya. Kan janyar. kalau ndangan. Ya tapi bisa. Mari ngodol yo dodol. Ya bisa. Bisa, Cak. Ini dek kono kae. Isek loro apa ora Mas Joko tangane dinggo ngono? Lek takon nali elane aku ngono. Iya. Turun tomato lah. Wong cara yo ndi pacule yo kurang lek aku cara meneng pacule turah ngono melok macul aku. Ora enek iki. Lah aku komah juga nggo pacul. Gonku diterekno pacule cilik.
Aku gak duwe. anu kok apa Duwe nek Pak Suki ning omah ki duwe. kowe sing nyata ya Joko sing nglungi. Ayo. Kalau dhisik pacul Dek. Endi? Pacule Agung. Melok macul aku ya. Melok guru ki. Takon tangane sik loro. Siap. Mbah sampean guru ki. Iya ngono. Sampean guru ki. Repot kok. Paculun ketok nek kamu ngene lek. Hah? Arek. Iki wis mbok ketoki turung lek. Iki lah akeh kono ki. Ora potongan. Urung. Iki lah akeh. Nggih, Mbah. Lekno ben ngalih rono lah. Aduh. Hawane sahdu. Iya pok ya Yam, hawane. Ora enek sing usum maneh iki lho. Lah kae nganu. Apa? Lek Agung, mulai pacole tak nggo iki lho. Maksudnya urung usum ngono. Pacole tak nggo wong usung. Endi wong iki lho. Lah aku timbangane usung-usung anu iki. Sampeyan melok guru ki, Mas? Penting anggere dadi rugi iki. Sing diuruki tebune. Mbak Maryam tak uruki. Kono ki spesial kok, Mas. Wis ana sing guru dhewe kok. Oh, Spesial. urugane iki lho sing rawati. Iya. Lumayan penak kok ngene iki kok. Tukang guru-guru kok wah Mbah. Lho kae aku tukang guru-guru ngomoni. Mosok sampean iso matur lho. Kemudian iso kok ngarep-ngarep kok. Dene penak ngene kok. Penake kok ngene kok ora iso ya kok. Rame. Ngel kae. Sampai Naomi kae pokoknya wis lah. Bayani pokoknya. Usumno. Nyala. Iki loro nek. Kalau momor. Wah, mbate. Tapi aku jeneng ketulungan Gunung Ijo paling ya kok ndeken gitu. Kemana langsung tak Gunung Ijo lho, Mbah saya. Tapi nyawane paling dewe-dewe. Rumpute Mbak Maryam wis to. Oh, lah Agung, lah Agung Pak betul. Oh, lah. Kayak ini Pak sehat ini kok rapi syukur. Niat matur-matur lah sehat. Susu kan Mas. Yo ora ngono. Balung wedhus kaya kok wedhus kipas. Lah iki balung tok kan bisa. Dikuasa. Penglamut galung iki. Buaten kaya
Joko itu. Tangan cek loro Mas Joko. Jegur-jegur tak usungno. Mas Joko. Joko pinter ngusungno. Niki mek Enggak, tuwek lah Joko ya. Nggih. nggih Mbah ngantek tuwik ngantek mutu tuwek lah Joko. Jokondo kondo. Untuk si anu aja. Sampeyan ku patul dhewe kok omah ya. Enggak. Tanganmu sing loro sing kiwa ping tengene le, apa kiwa? Ate pacul karo arit ini. Nggih. Pacul arit. Iki mang bu banyune sapa Mas ki lho ning kene? Anu, Mati. ngasu ngali. Wis aku apa? Diwo. Kali. Lah kok ngomonge nek rono Takon dipuk kopi kok. Gore deh. Jam piro mangkate? Iki besok lu. Iki urung enek sing nyembung berarti iki mangkene. Durung enek, Tak ngengehno kene yo lek nyongot saiki. Ojo. Ngeno nyongot ya ora penak. Lho yo nggo ketara nek Mas piye. Lah engko tak urungi kabeh malah gak ketok. Sing ndi? Nek kontas kono gak apa-apa, Mbak. Lho lagi bontos. Aku sing dereng ditik. Sing lah ngene Mbah sing kono urung nek gak tak ngene gak ketok. Ketokno. Lah nggih. Lah lek ora oleh iki saper nggih. Ngalah kowe. Nek lo mboten sak ketokno lah ra apa. Dalam. Nggih. Nggih. Ya botore ngopi aku gak ngopi. Lah ora ngopi leren to. Seneng kok nekel pacul. Iki wis seminggu iki aku pisanan kaya macul. Seminggu iki macul neh. Lah babate ya wis bar. Leren ora masalah. Leren double. Sopo sing do beli? Lah bar magrib bonusnya ngeteli. Sampean ki yo piye? Piye to? Alah. Kok ora arti ae? Lah iya. Ora ra Ini panas awake lho kok. ora ngeroi, sing apa? Aman dong. Wis to manut aku penak-penak. Penak. Dah, dah. Nggih. Ben, kok nek wis kesem ndek nek leren. Kok tak no tambekan sik lho, Mbah. Engko ra wis. Kok parak jam 1. Kok jam 1, urung jam 1 kok lek panah no rak wis do. Lah nek wis awan yo Bingung. Jam 1 men. Kok dek iki jam 10 ya wis. dorong kok yo yam ndek iki. Iki melok teko kene. Terus kok kono ki rene lho. Iya wong takon bukunya. Aku malah ning Bang Ali malah. Aku lah yo kon gua. Kowe sing julung-julung nopo temen kono. Eko duwe. Itu.
Leren istirahat. Istirahat. Kancane itu istirahat ya, guys. Kaya saiki lho padha panen jagung lah ngono kuwi lho. Wis saya jembrotan jajal sapa nek. Wis saiki teko semen teko omah wis jalukmu pira regane tekak omah. 20.000 sak dikira apa ora mangkat. Guys, rampung guys. Balik. Tapi ora tau nyileh-nyileh. Tahu tinggu nggak status Wah, lambe dino. karo pacare. Status Sopo? wah, mau rekam oleh. Kurang wis lho. Lho no mang ndi leh no? Nah, beli kosan. Wah. Kosane kok lah kondo aku tak suwe. Temokno kosanem. Wes, ayo. Ayo ndak mangan tantan aku ora mangan kok. Kok apene warung ae. Oh. Guys, balik jam 12. Kayak Mas Arif, Mas Ajis. Bisa redo balik soalnya ini udah isuk guys. Jam 12 wis kampung. Orang 8. Ini wis bar. Mujuki soalnya di sore dipel Nasari guys, Pak Su nderek mujuki mboten nderek Mas. Orang 8. Wes ayo. Enak. Mendung guys. Mari kadang balik iki lunyu dalane. Suket kok kayak ngene. Ayo. Sana.
Wes. Ya. Wes, kan. Saya munggah gimana ini? Paling masuk loro. Iya, iya.